Wahai saudara kandungnya telah wakil kepada saya untuk nikahkan anda dengan mas kawin uang 1 juta rupiah dibayar tunai. Saya terima nikahkan kawinan Najin Nurdiana dan binti Bapak almarhum Bapak Nur Hasan dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassallallahu wasallam wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Kawis toro jengkaring penganten kakung anak Mas Bagus Andika Setiawan binayang kare Kadang Wandono Tuwa Muda ingkang Bapak Imam Nawawi dalasan ingkang Ibu-ibu Busani keluarga ageng saking Desa Anggaran Kecamatan Silo Kabupaten Jember Pating Galebia Pating Pancrat Kadya Prada Binabar karuminan Joko Bagus sak kembaran den adicarani adicara ingkang sampun rinantam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para sesepuh, para pinisepuh ingkang dating pakurmatan, para pangban-pangbating praja satriyaning negari ingkang dados panutanipun kawula dasih Bapak Kades, Bapak Kasut, Bapak RW, Bapak RT Teninggarahan Kecamatan Silo Kabupaten Jember dalasan para alim, para ulama ingkang rinten lan dalu tansah sumandhing kitab suci wayuning ilahi minangka kiblating panembah dalasan kulawarga ageng Bapak Imam Nawawi dalasan kulawarga ageng Bapak Sirati wonten ing Kranggi dalasan Krajan Darahan Kecamatan Jember ingkang bagya mulya kawula ingkang wiwaraning supa minangka dwaraning kandha minangka sulesariranipun Bapak Sirajuddin dalasan Ibu Supriyati dal punika Bapak Sirajuddin dalasan Ibu Supriyati anampi nugrahanipun Gusti Kang Maha Suci Pratandana janur kuning malengkung saiki tawang taringing wiwara janur mengku pralampika sejatine nur cahya saking Gusti Kang Maha Kuwasa awit Bapak Sirajuddin dalasan Ibu Supriyati kagungan putra putri ing asman Padilatus Soleha badhe kalian Joko Tumaruno ingkang asma anak Mas Bagus Andika putranipun Bapak Imam Nawawi dalasan Ibu Busani ingkang pidalem saking Kranggi Desa Garahan Kecamatan Silo Samusami Kabupaten Jember dalasan Jawa Timur wekdal punika putra bareng Pak. Mbak Mas, Pak Rasa. Alhamdulillah.
Dan terus no market sing golek ngomong. Cantik banget.
Asik Tulobe Emak Dia Mahon Kanso Tukuri Handayani Tiap ayu naji Turkiananda Biasa pinggul Binaturoto Kairing Bapak Bim Pinongko Keduk Belugi Pinongko Magilik Tubium Perumakulo Kolonon Baras Tunganing Rahayu Biu Gopo Yoyondo Anakku Sinta Tresnati Pangestuni Gopo Sama-sama bukan satu dia. Di para pakasane Gusti Kanggo suci pilih samenika kita sami kepal manunggal wonten dalemipun Ibu Subyani bin almarhum Bapak Nur Hasan ingkang samenika nglaksanakaken temu manten angsal tiang jalan kang paring asma Muhammad Fahrudin putra saking Bapak Kokse Effendi duit Ibu Siti Kemalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah niki rada benten padahal niki dereng sarapan sore niki. Alhamdulillahi rabbil alamin. نحمدك اللهم على نعمة التوفيق أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد اللهم صل عليه وأصحابه أجمعين. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Oleh Allah Subhanahu wa taala pinten-pinten mawon biaya panjenengan guna nyambut besan panjenengan saking Malang, mugi-mugi digantos oleh Allah ingkang rezeki sing kathah barokah manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Dan selanjutnya kami boten kathah matur ngaturaken salam di tengah-tengah keluarga almarhum Bapak Nur Hasan dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya kula pasrahaken anak kula yaiku yang bernama Muhammad Fakhruddin untuk hidup di tengah-tengah keluarga almarhum Bapak Nur Hasan kali Ibu Sugiani. Ampun dianggap anak kula Mas Udin niki dianggap sebagai anak napa menantu, malaikat dianggap sebagai anak kandung panjenengan dianggap. Iya Jumaid Amabat Atur Karon dumateng sedaya para sesepuh